Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini aku bersama Nyemin Vlog. Nah, itu mau meliput bunga-bunga yang ada di wilayah sini. Nah, seperti apa videonya, ikuti terus. Pokoknya ditonton ora ditonton, sing penting upload. Wah, ora lek mati kuwi. Gong. Wong dure aja enak sing ijo kok. Nah, ini ada di wilayah Tegal Ombo. Desa Tegal Ombo, Kecamatan Wai Bungur, Kabupaten Lampung Timur. Ini ada pembangunan ya, pembangunan jalan. Sing bonsai sing apik payu kembang telek-telekan kuwi lho. Kuwi lho. Iki kembang apa jenenge iki? Iki lho. Iki digoleki wong nang ngono aku kok ngene iki. Iki lho apa jenenge? Antana. Antana, iya. Antana welantana. Kae iwak iki. Tok gogoi. Eh? Gue pancing. Ya kayak bego cilik ijo kayak lo. Itu ada orang tercanggih di dunia. Nanti. Kayak dah. Iya. Salah ini apa enggak canggih? Eh? Enggak canggih. Canggih. Oh, canggih ya. Oh. Perempuan tercanggih di dunia. Tercanggih di dunia, guys. Perempuan tercanggih di dunia. Endi sing arep tak dudon ning aku kuwi? Ya iki. Ini surganya apa ya? Bunga keladi. Eh kok keladi? Ya ya keladi to. Keladi kertas iki. Delon, guys. Wah tenan. Ditinggal nancep pokoknya. Wow, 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 wow. Wih, John. Josh. Lah iki lambok 2000 ya, enak ribuan loh iki teman-teman. Eh? Ribuan pohon. Ora jabut weh. Tak tandur. Ampuh iki. Ini Nyemin Vlog ini sebenarnya orangnya tukang anu, tukang bonsai ya. Kayak wayang. Wayang apa? Wayang. Tapi iki anu iki, apa iki? Putih iki. Ini masih satu pohon ya, satu pohon. Tapi yang ini putihnya apa iki? Kelat juga iki. Mungkin kalau di kota-kota ini kayak bunga macam kayak gini beli bro ya. Neng ini orang neng ini. Tapi kalau di desa itu jadi hama. Jadi oh iki hama neng ini iki. Gulma iki. Jadi rakanggo. Bunga viral tapi hama. Jadi gulma nang kebonan. Nanti nih sing apik. Kira-kira iki lo mau antana dot. Iki lo gede iki. Lantana. Lantana apa antana? Lantana. Bi. Ini di bonsai, saiki lagi musim. Jenis kurma juga memang bisa dimanfaatkan jadi tanaman hias. Tapi bite ora apik iki, bite.
misalnya cari yang besar-besar itu dipotong-potong nanti terus disetek sama yang cilik-cilik. Apa bisa disetek iki? Oren bisa. Wah, Bang. Terus ndine? Iki tanaman liar ya, tapi viral. Ini iki lantana aneh gini-gini, cilik-cilik iki. Ngopo tak jebol? Ya dia anu. Ora seneng cah-cah kae sing seneng. Gone Agung lho gua ge. Agung di. Agung anu. Agung motor. Oh. Kalau kemasat. Jangan lu ngeplok nang kono. Kowe kenal ya? Kenal. Aku ora kenal kok. Gula, wow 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 wow. Subhanallah. Ini hama tapi viral. Wah, Josh. Ngapa tak bubut? Tak bibit? Tak bibit lo iki garek jedol lo kah kok? Nah, kalau segini ini kalau di daerah metro, kota metro ya, dua rumpun ini biasanya 5.000. Oh, 5.000 wih. 5.000, 10.000. Jadi delok rumpune. Lah ngopo wong rak wong metro rak kon rene diborong iki? Ya dhewe sering liwat kene iki nggowo obrok. Mbubuti ngono. Nggowo sak obrok, sak obrok. Ana di sini cuma jadi hama, hama kebun, guneman. Lah iki lek kowe awakmu kreatif, Dot. Ini bisa jadikan ukiran-ukiran iki. Sekar ngukir apa? Ya kan awakmu pinter tukang ngukir. Artis kita Nyemin Vlog ya, kunjungi channelnya. Jangan lupa mampir-mampir ke channel saya Nyemin Vlog. Nah, gue lantaran aneh gue. Cilik-cilik nanti. Nah, ya. Apa ya anu? Tekoke nih lagi gue lihat deh. Di gue lihat iya. Pilot kelopak di bonsai. Api wih. Ini kembang ririan. Ririan. Putri malu atau ririan. Iki nek sing gedhe nek sing bonsai juga nek ngene iki. Apa ya? Aku sing gedhe minimal gak jempol tangan. Ngopo ya enak. Karena sini nek diklaim kena. Bu, aku ora paham lek masalah bonsai membonsai. Diserahkan kepada yang ahlinya, wae. Sebiji. Kowe ora gawe video? Tanya apa? Oh. Ya iki nggon aku sijine. Hah? Lah kan di share it. Apa? Share me. Sermi? Sermi iki apa? Ya anu, aplikasi. Ya nggih ngirim. Ya iya no. HP-mu apa? Xiaomi to? Apa? Samsung. Oh, ra enak. Iki apa iki? Mbok. Anu, klengkeng. Duk iki lho, buah iki lho. Oh, duk kuwi. Oh iya. Wes balik iki. Balik wes. Nah ini cuma meliput ya kawan-kawan ya. Nah hari ini kita cuma melihat atau mendelok-delok saja. Habitat apa? Eh? Habitat bunga. Oh bunga ya anu, bunga apa? Bunga viral tapi hama.
Hama kalau di desa. Bunga viral tapi hama kan aneh. Ayo balik. Mbah, aku balik pamit matur nuwun. Kuburan? Endi? Ayo balik wedi aku. Sendi kuburane? Waduh, kok tak ijek amit, Mbah. Jare sapa kowe? Indra kebatinan. Kita ingoni lele utawa iwak gabus ngono dadi. Ya iki. Kodhok iki. Ayo balik. Ya. Metu ngendi? Dalan kene ta? Ya wis ngono ae guys, videone guys. Bam, wis mau pamit tok, Mbah. Kuwi pamit, Mbah. Balik matur nuwun. Ya mohon maaf kalau mengganggu. Karena tempatnya ini masih serem ya. Oke. Masih hutan, kaya-kaya hutan tapi ora hutan, kebon. Ora hutan tapi kebon. Iya. Iya no. Kini wilayah Tegal Lombok. Lah kini wis rame. Lombok City. Nanti nih. Ini apa ramu tegono? Iki musola apa dat dene dat? Lah. Kuwi musola apa kuwi? Nek tulisane ora Al-Rahman. Musola Al-Rahman. Dusun 3, Tegalombo, Kecamatan Waibungur. Lampung Timur. Apa mau lah? Gemak. Enggak usah. Lantana iki, rasane kebonan iki. Oh, iki lantana. Dadi tanduri. Oh. Tos to kene lah. Kuwi lantana kuwi. Kok ora dipot, kok dicep-cep ne. Lha iki apa iki? Astor. Astor. Enak pangan tapi. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Eh, supaya ganti iki anune apa? Stiker iki. Juru-juru ya wis ya, teman-teman. Stiker iki wayahe ganti iki. Kuwi wayahe ngedol iki. Wes teko omah, sahiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.